Tapi tuan jenengan nggih. Aku 2008 ya. Oh, tahun 2008. Aku 9. Waduh malah anu. Ya. Gimana kabarnya Mas Arya? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Panjenengan ugi pripun pawartosipun? Alhamdulillah baik sehat. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Nggih. Suwe ora sepanggung. Iya, pas kemarin pas teng pundi? Kita pas oh neng di ngano ya Mas? Badas. Badas. Nggih. Alhamdulillah sekarang masih bisa dipertemukan kembali. Alhamdulillah. Derek ngregengaken suasana nggih Mas Arya. Inggih, Dik Lintang karo. Ya. Wagu ngono lho dhewe iki Mas ya. Padahal kecilik iki jane wis awor ning sanggar bareng. Iya, Peh. Tapi kok ya wis ngono kuwi ya. enek Pak Poh lho marai malih. Malu aku malia. Ya. Nggih. Hari ini juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah, nggih. Ono ada Mas Willy, Pak Gatot, kalian Jaya Diningrat. Ya. Pak Joyo. Oh nggih Pak Joyo. Sing duwe Kediri ya. Dari Kediri. Pundi Pak Joyo pundi to jane diton-diton gitu. Iya. Oh nggih. Nggih. Matur nuwun para kadang dalang kang wis nderekaken ngregengaken swasana menika. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mengeti napa Mas? Jumat Pahing. Nggih. Nggih. Ini juga di live streaming banyak sekali loh Mas. Terima kasih semuanya para YouTuber. Ada Pak Jonjoyo, terima kasih selalu setia. Suka sekali aku janeng dindi ditutne loh Mas. Terima kasih. Jangan lupa didukung terus ya semuanya ini para YouTubernya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Iya tuh. Subscribe. Oke. Nggih ini waktunya semakin mepet ya Mas Arya. Monggo klaturi nembang pun bebas lelagon nembang dangdut napa mawon pun. Dangdut? Sopo iki sing anu dangdute? Dangdut goib. Ya. Nembang. Sing ibut urung teko sing ibut. Oh, ngaten. Lah niki wonten, Mas. Niki nembang napa ada pun monggo kersa merdika kemawon. Merdika mawon. Nggih, langgam nggih Mas Arya. Nggih, siap. Ya. Langgam. Langgam angenteni mboten napa-napa? Oh, nggih, malah sae niki. Nggih, langsung mawon. Nggih, monggo. Monggo Mas. Aku ngenteni tekan kaya ngenteni mudane wayang janji meten sasumipen jroning kalbeng daku sumapapu janku raja lojo citra janji doken
Sampun Mas Arya. Wah, malih mosok men bisa.